Sinawang res. Malah nangis ngopo ya Mas? Ning kepengin swara dhuwur lho. Oh iya. Jane sinden-sinden ki sok nek arep nglairke ki rasah ngeden. Heeh. Cukup matur karo Pak Dokter kula niku pesinden. Terus masalahnya apa dengan hamil? Niki ajeng kula ajeng nembang, Pak Dokter jagani ngisor mawon. Heeh. Sinawang resminang procot. Langsung procol Langsung cepet. metu. Ha iya, rasa dadak ngeden. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhat. Sampun titiwanci dumugi mangsa kalanipun gara-gara atur panuwun kula aturaken dhateng winanting pakurmatan panjenenganipun Bapak Direktur Utama Bapak Rahmat Pribadi, Bapak Direktur Pemasaran Bapak Menu Sudaryo, panjenenganipun Bapak Direktur Teknik lan Pengembangan Arif Fauzan lan Direktur Produksi panjenenganipun Bapak I Ketut Rusnaya. Ugi matur sembah nuwun panjenenganipun Bapak Mahmud Nurwindu lan sedaya kemawon bapak-bapak panitia mboten saged kula aturaken dalu menika anggenipun sampun pitados tebih-tebih kula saking Ngayogyakarta Kabupaten Bantul tinimbalan wonten ing Kitha Gresik menika. Inggih, ujubipun namung mituhu dawuhipun para bapak-bapak panitia. Ewa dene anggen kula nyaosaken pagelaran kala dalu menika tasih wonten kirangipun wonten lepatipun kula nyuwun nggih samudra pangaksami ingkang sakalangkung kathah. Jer kula menika namung menungsa lumrah ingkang winates boten saged sampurna. Dipun menapak-menapakna boten saged sampurna. Kala mangsanipun kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Nderek nyengkuyung saha ngaturaken nderek mangayu bagya tanggap warsa inggih menika Petro Kimia Gresik ingkang kaping 27 lair wonten ing tanggal 11 Juli 1970 kalih. Mugi-mugi tansah ngrembaka, tansah njayeng bawana lan tansah saged menapa mituruti menawa ing dados pamutahipun para bapak-bapak penanti anggenipun betahaken pupuk, betahaken bibit lan sanes-sanesipun ing medal saking Petrokimia menika. Menika ing saged kula aturaken, matur sembah nuwun. Ugi matur nuwun dhateng para kadang-kadang pepundhen dalang ing sampun kepareng rawuh dalu menika mboten kula piji sembaka setunggal. Menika kala wau wonten WhatsApp ing ngendikaaken bilih kathah sanget para pepundhen dalang jedong ingkang sami rawuh mresani dalu menika mboten saged kula aturaken asmanipun mbaka setunggal. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sembah nuwun. Ugi katur panjenenganipun Bapak Ketut Rusnaya Direktur Produksi saha Pak Menu Sudaryo Direktur Pemasaran saha Pak Nugroho Kristianto Direktur Transformasi Bisnis pikantuk salam saking Bapak Partijo saking Pusri Palembang. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, piyambakipun ugi mresani dalu menika kintun salam kagem ingkang sampun laturaken kala wau. Mugi-mugi saged tinampi, jan. Matur sembah nuwun. Para pepundhen kadang-kadang sutresna budaya wonten ing Gresik ugi tasih kepareng kathah ingkang tasih kepareng lenggah matur sembah nuwun. Apresiasinipun kagem pagelaran wayang gagrag Ngayogyakarta. Nek jane ora gagrag Ngayogyakarta.
ya wis gagrak campuran ngaten kemawon. Ingkang saged kula aturaken. Ning nong nong. Omong dhewe tak wangsuli dhewe engko ndak malah dikira wong rada edan. Nek ora ana kancane omong-omongan iki rasane kurang komplit. Nembang sing kepenak. Ning nong. Lesung jumengglung sruwi imbal-imbalan. Lesung jumengglung manakar mangungklung kumakan isak jroning papisan tok tok Was. Balungane Mas. Lesung jumengglung sruwi imbalan lesung jumengglung manakar mangungklung kumakan isak jroning papisan tok Yeah. Gandrungku menawi kalian lagu-lagu klasik. Lesung jumengglung menika kalih Petruk le nyeripta ya tuwa lesung jumengglung nyatane dugi sepriki kula tembangke ya rasane ya kepenak tur gamelane ya penak. Wah. Lesung jumengglung sruwi imbal-imbalan lesung jumengglung maneker mangungkung lan sak piturutipun. Jan nyenengke tenan. Coba ibu-ibu waranggana 7 cacahe. Dipun nambali malih cakepanipun supados dipun gatosaken dhateng para lenggah. Tembang ki ya cara kuna ngene barang ya sok diopeni. Sok digatekke mesakake sing ngripta wong nyatane ya wis makani wong pirang-pirang. Malah ora ming wong pirang-pirang ning turun temurun. Nuwun sewu awon-awon piyantun sepuh kula menika ya dalang biyen ya sok ngunekke lesung jumengglung nyatane ya iso ngopeni anak-anake. Kula ya sok ngunekke lesung jumengglung nyatane ya iso makani anak-anakku. Semono uga sing nek ora nganti punah lesung jumengglung kuwi ora bakal iso punah. Anakku nek upama iso dadi iso metruk kaya wong tuane ya bakale ngopeni karo wong pirang-pirang ming sak tembang lesung jumengglung. Mula aja disepelekke. Lesung jumengglung sruwi imbal-imbalan. Monggo gerak cepat. 1 2 3 ya. lesung jumengglung sruwi imbalan lesung jumengglung manakar mangungklung kumandang nembe isak jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Jos. Kanca pengrawit kabeh. Lesung jumengglung. Ayo, wis. Semangat mau awan sedina turu. Dumeh entuk kasur kok le turu terus mbungai. Nang omah nganggo plastik. Yo, 1 2 3 ya. Lesung jumengglung sruwi imbal-imbalan lesung jumengglung manakar mangungkung kumandang ngabel isak jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Sing muni kaya ming wong 5. Liyane kaya wis males-males lesung jumengglung wis. Wis ora apa-apa ya. Untung Petruk ki wong iki ususe kali Progo. Wetenge segara. Dadine ora bakal aku protes piye-piye. Yo, diaturake kekompakaning kanca-kanca warga laras karo ibu-ibu waranggana saka warga Wanudya. Lesung jumengglung sruwi imbal-imbalan genti-genten. Nek tanganku munggah ki swara wedok tanpa tak perintah nek tanganku tiba-tiba medhun dhewe ngene iki swara kakung.
lesung jumengklung sruwi imbalan lesung nek aku mak gelek langsung lesung jumengklung langsung pindah lanang ora nganggo apa-apa cangkemku ora ning nganggo apa-apa tangan yo Piyai Putri ndelokke Petruk kabeh 1 2 3 ya Lesung jumengklung sruwi imbalan lesung jumengklung manakar mangungkung Kumandang isa trone pradesan tok tok tek tok tok Gung dok tok tek tok tek tok gung dok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok. Ki kedawan leku medhot tak cendhake neh. Nang rodane digatekke. Yo 1 2 3 ya. Lesung jumengklung Sruwi bali-balan lesung jumengklung manakar mangungkung kumandang kepeki jroning desa tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok. Nah, ngene iki iso dipamerke atine. Kekompakan ora ming yoga linabu kompakno ning karo sinden ya kudu kompak. Nah, tek tok tok gung tok tek tok gung. Coba saiki tak wiwiti saka sing lanang. Mau nek aku ngene langsung wedok, saiki ngene. Pokoke anggere aku ngene iki lanang. Wis. Pathokane anggere langsung ngene iki mesti lanang. 1 2 3. Hati-hati, awas, siap. Putri siap, kakung siap. Yuk. Sruwi imbalan lesung jumengklung manakar mangungkung kumandang kepeki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok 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 tek tok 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 tek tok tek tok. Ana loro telu sing muni gong ngono kuwi. Nah, kuwi jenenge ora gatekke kuwi. Mula nek wis tak omongi mripate ngetke tangane Petro ki, ngetke tangane Petro aja ngetke panganan. Ngetke dus-dusan dadi gong. Oh, sorry. Jis nyenengke tenan. Coba sapa Mbak Orisa sehat mboten? Alhamdulillah. Sehat ya. Sing jeneng wis tak dawuhi to gek cuti. Wong meteng kok malah saben panggung melu. Cuti rampung kira-kira ndak awake ora sehat ki cuti. Yo. Mbak Orisa karo sing ngasta kenong pojokan dhewe kuwi. Lah sing kepet-kepet kuwi. Weh iki nek ra dingonokne ndak tuman wae 1 2 3 ya. Lesung jumengklung Mbok mike kuwi tarikan medun. Nah, apa dicopot sik sedhela ora apa-apa. Entepas-tepas kok ora gelem diselani. Nek masuk angin sambat. 1 2 3 ya. lesung jumengklung Sruwi imbalan Terus. lesung jumengklung Sruwi imbalan Maneker mangungkung. Ketok nek rapal iki. Yo. Maneker mangungkung kumandang ngebaki sak jroning pra desan tok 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 tek tok tok gung tok tok tek tek tok. gung. Mbok ora nyela-nyelani jo. Nek ngene iki lanang, Oh, iya. nggone sang wedok kok tok nggone lanang. Ora cocok tok tek tok gung ngono saka tok-toke sayo. Tok tok Tek tok tok gung tok tok tek tok gung tok tek. tok tok. Wis bubar wis. Ketok banget nek petuk ora. Coba Mbak Ika. Ya. Mbak Ika karo sing ngrebab. Ya men. Ya, monggo. Yo, 1 2 3 ya. Lesung jumengklung Sru imbal-imbalan Ya. lesung jumengklung manekar mangungkung ngumandang ngebeki jroning desa tok tok tek tok. Sing cepet to. Kok dadak digalur-galurke ngono. Maneker mangungkung. Iki kekompakan ora butuh api-apian ya. Yo, tok. Ayo saka tok sa. Anu. Tok tok tek tok tok Gung. tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok
Jangan nengke. Ayo. Terakhir saiki Mbak Tatin karo Mas Solikin. Oh, Solikin ki fane akeh lho. Arep cangkeme kaya ember ngono. Fane akeh tenan iki. Ya mergo saka do nonton ning YouTube dadi ngerti Solikin iki nyanyi ya. Wah, mau ono sing goleki Mas Solikin pundi nek Silikon wonten nek Solikin mboten wonten. Yo, Mbak Tatin karo Solikin nganggo mic sin. Sap. Ya. Sap. 1 2 3 ya. Lasong jumanglung Sruim bali-balan. Wah, apik. Lasong jumanglung Do madang. Lho. Maneker mangungsek mangungkung. Ora kok do madang. Maneker mangungkung sik. Lesung jumengglung sruwim bali-balan. Lesung jumengglung maneker mangungkung ngumandang sing ngumandange Tatin kowe ora. Maneker mangungkung. Musike. 1 2 3 bareng sing ngarep yo. Lasong jumanglung Ya. Sruim bali-balan. Terus Lasong jumanglung Maneker mangungkung ngumandang ngabaki sak jroning desan tok tok ter. tek Ayo. tek Ayo, tek. Tin. Sik to, kok sik. Tek ora ter. Ya Tin, yo. Ya engko sike kok wong dalange aku kok kowe perintah. Kurang sithik. Kurang sithik ora. Tok tok tek tok ora ter lho. Wah, ter tak tapuki cangkemmu kowe. Yo 1 2 3 ya. tok tok Tek. Nah. tok Gung. tok tok Tek. Tek. Gung. tok tok Tek. tok tok Gung. tok tok tek Tek. tek Gung. Dul. Gong dul. Sing ngegong ya tetep wedi nek arep Solikin. Angkat tangan tetepan. Lah sing ngegong iki gundul kok njur dul, gong dul. Sing ngegong langsung nyaut gong. Mbangane dicegat ning dalan. Kejem e Solikin kowe. Anggere sing ngegong ora gelem ngegongi terus karemu piye ndul kowe kok mambengi kok ngrusak pasaranku. Jane. Nano neno. Ngendang Kang Gareng. Neno ayo monggo Prastiwi ayo Pras yo rada gleleng rambutnya dikucir barang. Ayo model saiki kaya terus. Selamat sore, pengestumu apik? Ya syukur. Bojo sehat, alhamdulillah. Bojone nyambut kene ndi? Petrokimia. Wow. Ora ngerti esuk mau mlayu-mlayu mubeng stadion. Oh iya. Piyai kene karyawan kene iki nek do pendak jemuah mesti mlayu-mlayu padha olahraga bebarengan. Bojomu ya mlayu-mlayu. Lho piye to? Awak sehat, jiwa kuat. Iya. Anakmu piro, Reng? Sehat kabeh, punaan-punaanku. Pengestumu apik kabeh, terus syukur kabeh do lulus le sekolah tahun iki goleke sekolahan. Syukur. Wah, seneng aku nek jeneng bapakne goblok ora apa-apa ning sing penting anake goblok. Lho. Pinter. Men iso duwe titel. Heeh, saora-orane ya sarjana. Ya. Tarewangi adol Tegal, tak ra ngadol sawah ki tak nggo ngopeni karo anakku. Tegal sawahku sentek ming kari sedela utawa kari sithik ning ora masalah. Anak-anakku ben tetep
Belajar nganti tekan sak tutuk-tutuke. Heeh, ya ngono kuwi sembuyane wong tuwa sing apik ngono kuwi. Pancen kudu. Iya. Wis ben. Sunek sawah Tegalintek. Terus anakmu isih pengen sekolah. Bojoku didol. Ngawur jenenge ora. Ya ben sing penting anake tetep sekolah. Iya, ning kowe ra ndek bojo. Aku lek eneh. Oh. Aku njur nekat ora. Gong dalem. Ora kaya bengi iki kowe sopan banget mekaten. Heeh. Kabarmu piye, Gong? Pangestunipun sehat, Mas Petro? Wih lah basa. Weh, basa saiki kepiye to? Wong Jawa iki tata krama reng. Heeh, pancen bener. Sehat awake. Pangestunipun tansah pinaringan waras bagas. Heeh. Ngomah telas. Omah telas piye? Sampun mboten wonten menapa-menapa Mas Petro. Lho, lah omah tinggalane bapak kae anak telu karo bapak rak didomi omah dhewe-dhewe gareng diparingi aku diparingi kowe diparingi. Kagem ragat sekolah lare-lare kula. Oh. Kula dol. Lah kowe manggone nak iki. Woh, kamper Mas Petro. Weh. Sampeyan aja sok ngembe karo wong girilusi jalma tan kena kinira. Weh. Griya kula dol, kula lajeng yasa. Alhamdulillah. Iso yasa omah. Lah alamate ngendi kok aku ora tau weruh. Ngarep sampeyan iki kok dalan ngetan. Heeh. Enten prapatan to? Heeh. Ngidul sithik. Oh, teng riku niku. Ora mung padha ngene gareng mboten padha kali ngene sampeyan. Konstruksi baja. Wis syukur. Atap aspal. Kuse-kuse. Konstruksi baja kok atap kok aspal. Ngisor jembatan Mas Petro. Oh alah gelandang to. Pangestunipun. Pangestunipun karo cengengesan ora. Nggih wong mampu. Lho wong mampu kok nang ngisor jembatan ora. Dinggo anu napa jenenge? Apa nyekolahke putra-putra lare-lare kula. Ya syukur ning ora apa-apa sing penting bapak ning rekoso, anak esuk dadi raja. Pangestunipun mekaten. Heeh. Kamper. Ya, ya. Menika sadurunge jembatan wonten apa tanggul. Ah menika wonten undang-undanganipun. Rumah kula tingkat kok. Lah iya. Nginggil mergi. Oh iya. Mandhap mangke lajeng tinampi ruang tamu. Waduh. Wedan tenan nggih. Ruang tamu campur kali pawon, campur kali tempat ngumbai. Soalipun pinggir lepen. Wong gagas omongane Bagong ora. Nih ya sehat kabeh to, Gong. Pangestune sehat, Tru. Alhamdulillah. Anakmu sing barep kok nglelengi ora jamak-jamak. Sing lanang kae, ayo kepengin mlebu polisi. Wo, dadi polisi. Heeh. Ya syukur wingi njaluk potong. Pak aku dipotong cara Polres. Lho. Kok sik dipotong cara Polres iki Mas Dewi potong polisi lho. Potong model polisi ora cara Polres ora. Gobloke ora. Heeh, kene ditipis. Heeh, kene di rambute direngke wangun ae. Ah. Aku melu-melu malah elek. Aku wis tuwa kok kene tak irengke kene tak jungkati ana dhuwur bucak. Rontok wisan, Tru. Iya, rambute ya wis rontok ya wis ora apa-apa, wis tuwa rasa dadak werna-werna. Sing wedok nomor 2, pengestune kuwi sing iso ngangkat derajate wong tuwa. Alhamdulillah. Seneng aku nek wong wedok iso ngangkat derajate wong tuwa. Kae kelas piro to, Gong? 3 SMA. Wih lah, arep lulus. Pengestune ketoke ora iki. Kok ora lulus ketoke ora lulus? Ah, metenge. Oh. Kowe ora gleleng iso ngangkat derajate wong tuwa. Sik. Wong meteng kok ngangkat derajate wong tuwa. Wong wedok iki arep endi parane? Wong wedok iki arep ngopo parane nek ora dipek wong lanang? Monggo kae urung wancine dipek wong lanang kok wis iso meteng lho. Nek ora gleleng ora ana to. Gusti Allah paringana ngapura. Kuwi jenenge anakmu le bergaul iki kebangetan kok nganti meteng. Lah sik lanang piye? Apa ngestune minggat? Wong sing lanang minggat kok kowe senenge ra jamak-jamak. Terus sing tanggung jawab sapa? Mbah iki. Lho. Mbah piye, Gong? Mumet aku rasine mumet ning tanggo bahagia. Mergo Bagong ki aja nganti sedih. Iya, ya bener ya pokoke ora apa-apa ditampa wae, Gong. Heeh. Mone karo anakku arep Pak, tak tokke mrupute ya, Pak. Weh, tak tono ndasmu aku. Arep tok apa bayi kuwi? Wis, bayi ora ndek dosa. Heeh.
Mengko saiki ki wong pergaulan bebas ki nyemelangi tenan. Kok iso ngono? Anakku kos. Oh. Le sekolah nang ndi? Adoh saka omah, perjalanan 7 jam. 7 jam kos. Kos kok tak kirimi wesel bola-bali. Wah, saiki ora usum wesel, Gong. Saiki liwat transfer. Transfer iki piye? Transfer nganggo ATM. ATM sing pira to? Lho. Mikir rek, mundur kene. Iki jelaske. Kaya ana ruangan nang pinggir dalan tulisane ATM ngono kae. Heeh. Ha kuwi kertu kuwi dilebokke blung ngono kuwi. Terus engko metu angkane pira dipejet nit 500.000 kari mejet tok kirim nang ngene anakmu kari nampa nganggo kertu kuwi. Engko dadak ulung-ulungan kertu. Ora. Kowe ki ngomong sing tenanan lho, Tru. Kertu dilebokke. Heeh. Terus nulis angka. Terus engko anakku njupuk nganggo kertu kuwi mau. Heeh. Engko aku dadak ndono. Ambok dulungke langsung ngene lho, anakmu yoyoso kertu kuwi. Wah. Loro berarti? Heeh. Oh, iya iya. Jenenge apa? ATM. ATM. Goblok ora. ATM iki nggo transfer ora. Saiki model kowe iso to saiki telepon nganggo telepon sing iso omong-omongan weruh rupane. Aku duwe pisan. Oh, aku nek karo bojoku anggere aku lunga adoh ngono tak fikol. Waduh. Anggere mulai tak fikol dijeng ngono aku terus tak pateni meneh. Lah ngopo? Rupane bojoku ora malik-malik. Maksude piye? Nek mlebu HP iki karepku sing ayu ngono lho. Ora kok jebemblek terus. Anggere tak fikol, walah wis bar tangi turu kae rewok-rewok kae jijik aku terus. Karo bojone kok jijik ora. Sirku ki mlebu HP ki mbok menawa luwih dadi apik. Iya. Nek tak buang HP ku. Lho. Kok dibuang apa? Padu karo bakule konter aku. Lah ngopo? Tuku pulsa ki ora didol-doli. Nganti aku mbegogok ning ngarepan. Lho, Bapak kok mboten pulang? Lho, saya itu beli pulsa. Lah udah kok, udah mana? Belum dikasih kok. Iki ya cah goblok meneh iki. Pulsane iki mlebu ning HP-mu. Ngono, pulsa iki ora wujud, ora diwadahi tas kresek, ora kaya ning swalayan. Lah nang 100 e. Ah iya ning kuwi mlebu ning HP-mu. Mangkel aku. Ora didol-doli padu nyok. Pen HP-ku aku ya. Sedari saiki wis ora nganggo sing nganggo kok ngono, nganggo sing cilik aku saiki. Oh, sing anggere ditelepon suarane nden. Kuwi jenenge HP cara mbiyen ra musim digital kaya ngene kok HP-ne cara mbiyen. Malah ayem itu. Ah iya, ya syukur nek ayem ora apa-apa. Ora tau difikol. Tau tak njajal tak nggo fikol tak iling-ilingi ra ana rupane bojoku sing metungul ming ndasku terus. Ayo kuwi padha karo ketok saka nggon kanca kae lho. Heeh. Ya. Anake ya sehat kabeh kok. Pengestune apik sehat sing cilik dhewe ya sehat. Alhamdulillah. Anake gareng iki lho. Cah semono kok. Anakmu pira reng? 12. Kuwi bayangno kuwi. Mula ya cengele nganti ndingkluk kaya ngono. Anake cah cilik kok 12. Ya wis ben karang ya rezekine dhewe-dhewe kok ya banyak anak banyak rezeki jane salah. Perkara salah piye? Banyak anak banyak rezeki iki salah. Kok iso salah? Nek kowe iso mampu ngragati anakmu nganti tekan rampung le sekolah kuwi banyak rezeki. Ning nek kowe wong sekeng wong ora duwe nuwun sewu kekuatane belanjamu ming sithik anakmu pirang-pirang banyak anak banyak masalah. Iya ya terus. Nyatane sawah Tegalku yo entek, pit montor yo entek. Ha iya. Nek wis ora apa-apa, kepiye meneh wis lahir kok kon mateni mboko siji rak ya ora. Ya ora mungkin anakku kon mateni mboko siji. Heeh. Ora kaya aku. 3. Wow. 3 wis stop. Nek kudune ya 2. Orang ketrucut siji. Ketrucut piye? Ayo arek anek iki ngenteni bal-balan. Bojoku tak jak ngenteni bal-balan. Ya Bu ya golek kegiatan apa ta apa. Malah meteng. Wo. Caedan ora. Oh lambe kaya ngene kok tok gugu. Ayo tetembangan sing kepenak, Tru. Ya. Nembang apa? Iki akeh banget pamundutan lumak. Waduh iki eneng meneh iki lho. Wah. Ngatur Bapak Rahmat pribadi, Bapak Menu Sadarya, Bapak Nugroho Kristianto, Bapak Joko Utomo, pun sugata langgam ngimpi saking Dedi Mawardi.
Ketua Panitia HUT Petrokimia Gresik ke-47. Yo diaturke. Yo. Sing nyekar sapa, Gong? Manut kowe sing merintah. Mbak Ika Suhesti. Ya, saka Gunung Kidul. Mbak Ika Suhesti bawa ngimpi. Ambara ing awang-awang langur bebasan tanpa ora jigos kok men ditembangke. Ya. Saka ngendi, Gong? Saka Wonosari Gunung Kidul. Oh. Kowe nek piknik neng Pantai Baron, sing lagi kondang saiki Pantai Indrayanti. Iya. Kuwi liwat daleme Mbak Ika. Oh. Titikane daleme tandane apa? Anggere ana patung. Wong uyuh. Ha iya. Kuwi daleme Mbak Ika. Kae lho sing cah cilik nyekeli ngene terus ngene lho. Heeh. Oh, heeh ta. Daleme Mbak Ika. Iya. Coba kaya ngapa di unekke, Gong. Yo, Mbak Ika dunekke yo. Yo. Ngambara ing mangga Ngambara ing ngawang apik suarane apik pacake. Kyai Gunung Kidul iki suarane apik. Swargi Bu Candra Lukita iki Gunung Kidul. Sinden-sinden kono iki jos-jos. Iya. Heeh. Sok dijos. Ha iya. Ngelangut. Langut bebasan tanpa Tapi neno nara paseng mega mendung miber ngiteri miber ngiteri jagat Ngulandara Ngulandara nglambara ngunggahe gunung gunung ketungkul ketungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi mangga dilanggamke ya terus ya sripat sripit lembeyane ya Sripat sripit lembeyane merak kasimpe loing gandas luwes wiragane angan
Mangga. Suarane ya apik karang ya. Kowe cilik wis gegulang kesenian kaya Truwa apa iki nek diwiwiti saka cilik iki ora bakal elek dadine. Ya, kulina di latihan, kulina nyuwara. Heeh. Neno. Wah, ning ati iso nganyut-anyut kae ya, Gong. Aku ki nek tembang kaya ngene iki trima ora ngrungokke. Lho. Sebabe ngopo? Mripat ki mesti abut. Oh. Terus kaya arep merem-merem wae lho. Ayo nek kowe engko ya sing gumyak-gumyak ora apa-apa. Nah aku gareng ki piyai sepuh. Wis sepuh ya tembange sing kepenak-kepenak wae. Heeh, iki pamundutan pirang-pirang sesideman ya mau wis diaturake gara-gara isih do muncul sesideman. Iya. Ya mbok menawa rawe rada telat kaya Gong, mbok menawa. Mau ki podang kuning wis, sesideman wis. Apa sing urung reng? Kembang rawe ya urung, ya liwung ya urung diaturake. Waduh, gara-gara nganggo liwung. Lho saiki lagi ngetren liwung iki padake. Ya, diaturake sik sing kembang rawe. Heeh. Ayo tembang sing nembang Mbak Tatin genti. Ya. Mbak Tatin, heeh. Ayo Tin, jumeneng Tin, men semangat. Ya. Wis bengi. Nah, ya Tin. Karo men obah awake gajine men suda. Gaji men suda ora. Wong wedok anggere kelemon iki suarane cendhek. Oh. Kan ngadeg meli. Heeh, ora apa-apa. Ngadeg ora masalah. Sekedap Pak, ini kabele ruwet. Apa? Kabele ruwet. Oh, aku sinden ya do nyambi dodol wedang bareng. Kok dodol wedang kae tromose do teng jenggunuk. Ya enten teh, enten jahe, enten wis ora ngombe teh, ora ngombe jahe. Aku ngerti sifatmu. Kowe iki nek ngekeki teh apa jahe iki tok regani soalé. Heeh. Lah nggih niki 5.000. 5.000. Lisa dodol jahe. Hmm. Terus Ika dodol teh. Ha ya wis pokoke ben do tambahan entuk tambahan dhewe-dhewe. Iya. Yo, ki ana sing nyuwun mau kembang rawe diaturake. Ya. Nggih, kembang rawe napa lali janjine wong nggih enten. Lali janjine ana mau ya. Heeh, ya lali janjine sik. Ya. Engko kembang rawe terus. Heeh. Niki kangge bawa mboten? Nganggo, ora nganggo bawa ki apa? Padake tip. Heeh. Iki menungsa sing nembang nek mung tip kari ceklek ngono terus lali janjine ngono ora masalah. Iki pentas kok nganggo bawa. Nggih, oleh galak temen lho. Ha rupane Bagonge wis galake kaya ngene kok. Iya, rupane jan galak tenan Bagonge. Tenan iki pokoke engko tekane esuk ngemah-mah wong aku. Alise jengat. Hah? Alise jengat. Iki mung ora alise sing jengat. Oh. Lah napa? Kaya werna cangkeme barang ya jengat. Iya, idepe ya jengat. Yo. Dina Minggu. Yo. Piye to Bagonge marai bareng-bareng? Ah cuwek lho kok. Kok dicuwek? Iki kukune iki. Oh, kaya Werkudara. Nah iya iya. Siji ngacung, siji kaya apa wi? Iki lho. Dina Minggu kang tak anti Dina mune
Pinter golek Pinter golek alasan ngandur-ndur angen duko dedeg piadege ya entuk, pasuryane ya entuk. Ora nyawang sinden iki ora nek pas dandan. Oh. Lah napa? Nek pas preman biasa kae. Nek preman pripun? Ngerti asline kowe. Oh. Tetep cantik kan? Ngono kuwi rak mergo dipoles nganggo gincu, nganggo eyeshadow. Heeh, kayak ide pasangan. Nek asline wus ra kalap. Kok ora kalap lho? Mbak sapa Tatin kuwi? Tatin kuwi wis lemu, sirahe gedhe. Mengko nek mlaku sikile oh. Dadi kaya edang-edong lho. Ya wis ben ra apa-apa. Kaya ngemat-matke lho, Bagong. Tak matke kok anggotae ra tak matke. Terus kabeh dimatke. Ora ya ming salonge wae. Nek sing pojok kae aku gah ngematke. Sinten ibu ta? Heeh sing cendi dhewe kae wis. Aku ora tok matke ngopo. Wis ora ana sing iso dimatke. Niku malah jedit lho. Sapa? Malah jedit. Jedit apane? Bathuke. Kok bathuk ta? Jedit bokonge. Wah, sapa kaya ngono. Aku ki nang ndi-ndi wis ora kegut karo wong wedok. Waduh. Tenane, Gong. Wah, aku wis diweling simbah-simbah. Lah pripun? Kowe iki nek wis duwe bojo, ayu dhewe sak donya iki bojomu. Kuwi mula tak taleni seprene. Heeh. Ning ya bener ya, Gong. Ya ora ya salah. Lho. Kok salah? Aku tau weruh. Aku wis tak pen-penke nang atiku nek ning lunga adoh nyambut gawe adoh ki nek weruh wong wedok aja nganti kegut. Tau weruh wong nganggo miyo, wong wedok katroke cendhak, sikile putih ra jamak-jamak, rambuté disemir abang ayu banget kae. Aku terus merem. Hup, tetep ayu bojoku aku. Bareng tekan ngomah tak tilek iki ayu wong wedok mau tetep. Ya tetep ayu bojone. Sing ngomong sapa? Ayo maksudnya ayu bojone iki kon menutup mata iki nggak boleh lihat sana-sana ngono lho. Pokoke aku bojoku paling ayu dhewe ngono ki nang lebokke nang ati. Asale kowe wong wedok kok. Lah ngapa? Nek kowe wong lanang ya semboyanmu ra kaya ngono kuwi. Lah napa? Nek wong wedok ki sakjane kowe duwe semboyan kaya ngono mergo kowe kuwatir bojomu ki ning omah mesti ndelok ki sapa-sapa nek tok tinggal nyambut gawe ngene iki. Ya nek ndelok ki ra apa-apa. Naluri lelaki itu biasa, lihat cewek cantik itu harus dilihat. Cocok. Ngono kuwi sing tak karepake. Ya nek dilihat tok nggak boleh diapa-apakan. Maksudnya? Nggak boleh didumuk ana ki rento. Nek ditawani. Ora ana wong kok nawani ora. Mbok menawa kok ora wali ing jaman. Nek ditawani gelem ora? Agene ana lagu sentulah aku. Ngono barang kae. Ya enggak no. Iya, sing apik ya ngono kuwi aja nganti kegut iki. Gareng karang wong wis tuwa rupane elek ya ora wani glelek. Coba gareng iki dikeki rupa bagus. Wah, entek-entekke. Ayo. Aku kang setya satu. Ora setya tuhu kong ora. Monggo. Aku wis ora
Tatin Lestari Handayani. Ya, wah. Jan lemune ra jamak-jamak. Ora apa-apa, sinden semono kuwi malah disawang ketok seger. Heeh, karangan bangane sing cilik-cilik. Iya. Ayo gentenan saiki sapa? Yo, Sa, Elisa. Ya. Jumeneng meneh. Heeh. Aku mau lubong nek omongan ro iki, aku ya mau lho, Gong. Aku wis wegah, aku bingung utekku ngomong. Piye? Arep Petro gareng ngopo bagonge? Iki masmu iki. Mas Pade. Nandangi karo kowe, ha? Mosok Mas Duwek. Mas apa? Mojo Mas Bagong, ya Om. Om, rada enom ora masalah. Om Bagong. Ki omongane kok ting plitot ra karo-karan to. Iki karang blasterane. Oh. Blasteran iki ya bapakne saka imbokne saka ngendi sa? Lambelu. Saka ngendi? Lambelu. Lambemu dhewe kuwi. Lambe. Apa iku malah ngunake lambeku kowe. Aku iki takon mbokmu saka ngendi kok lambelu. Sabar rasa emosi. Heeh, piye? Sekolah Lambelu. Mbokmu? Iya, saking Lambelu mbokku, bapakku saka bapakmu? Saka Toli-toli. Saka ngendi? Saka Toli-toli. Ki nek ora ngati-ati cilaka lho kuwi. Kok ora hati-hati piye? Saka ngendi? Saka Toli-toli. Ngandel ora kuwi. Nek ora dipotong ora kacut ta, Tru. Saka ngendi to? Saka Toli-toli. Heeh. Nek nganti kesambung, cilaka pulane ra ketemu. Iya. Saka Toli-toli. Heeh, kecanu kabupaten? Kabupaten Morowali nek sing Lambelu kuwi kok mlebu ning Sulawesi Tengah. Sesedolan dono. Kare nyebrang lho iki. Morowali. Waline sapa kuwi? Malah wali murid. Dudu beda meneh. Morowali. Ya wi jenenge Morowali. Sulawesi ngendi? Tengah. Sulawesi Tengah. Mulane kok wonge omonge Jawa kok teng pletot ra karo-karuan.
Iya, ning bocahe pinter iso nembang barang. Masa to? Mae kandhani yo. Nembang sa? Nembang Men napa? dibutekke men Bagong men krungu. Ya, monggo. Pripun Mas Bagong napa wonten pamundutan napa? Napa niki wonten kembang rawe nggih wonten tembang Oh, kangen nggih. nggih wonten. Tembang kangen wis ah. Napa tembang kangen? Ah. Napa niki dari dari pedalangan ini? Wah, luar. Oke. Siap. Saka pedalangan iki. Saka Ya. pedalangan. Sing kai Surabaya. Yo, Ado-ado. Surabaya kerene pirang jam to? Oh, setunggal jam ya ora. setunggal jam. Ora adoh. Ah iya. Dibawani mboten, Mas Dibawani, Bagong. oh, iya. Oke. Nggih. Mingkar mingku rengu karo Oh, blesterane suarane kaya ngene. Heeh. Agarono akarono karenan karenan mardi marti si awas. Sinawang res Malah nangis ngopae, Mas? Neneng kepengen suara dhuwur lho. Oh iya. Wis reng kuwi ora. Yo, atos-atos. Terus, yo terus. Yo, iya. Wis ketok sirahe, yo terus yo. Terus, sithik engkas. Wah, wis krebo ngene kok. Jane sinden-sinden ki sok nek arep nglairke ki rasah ngeden. Heeh. Cukup matur karo Pak Dokter kula niku pesinden. Terus masalahnya apa dengan hamil? Niki ajeng kula ajeng nembang, Pak Dokter njagani ngisor mawon. Heeh. Sinawang resminang procot. Weh, langsung procol Langsung cepet. metu. Ah iya, rasa dadak ngeden. Heeh. Iya. Hebat. Suarane iso dhuwur ya, Gong. Wah iya, durung tekan Jawa dhek nek nang kono nek nembang jam 12 bengi. Lho. Metu saka omah terus Padake serigala. Serigala ki apa? Apa nek serigala apa basa nek Jawa? Serigala. Ora tetep serigala. Ora serigala. Ora serigala. Ya kan diganti one Jawa biasane. Ana dadi ono. Ora kabeh diganti Mata moto. Hah? Mata yo moto. Mata moto, dada ya. Dodo. Wis apa aja ngomongke dodo. Kenapa? Aku wis trauma. Gak trauma? Trauma mergane. Aku nang Jakarta diantil wong e. Mergane mung dikongkon karo sedulurku nang kono. Anu wedi jileke ondo ning gone kono ning basa Indonesia. Oke, aku yo ndodok lawang dok. Sing metu wong wedok ni. Maaf Bu, saya pinjem Anda. Teman saya mau naik sebentar. Wamplong ra iku but. Ya jelas. Tak pindoni meneh. Maaf Bu, saya mau pinjem Anda. Teman saya mau naik sebentar. Komplok ratu ra iku prol. Wis mulih aku njukan. Salahku, salahmu ya salah kok. Ondo ki
nek carane basa Indonesia tangga. Tak tonyo mencelat nyawamu kowe. Lho. Jare O dadine A. Dodoi apa? Dada. Nek Anda, Anda. Kene aku mau pinjam Anda. Teman saya mau naik sebentar. Oh, ayo diajar nek sing metu wong wedok ora waton naik wae ora. Ndur nekat. Mbok menawa kok ya. Yo. Sinuba Sinukarta Mregratarta pakartining ngelmu kang tumrap ning tanah kang tumrap ning tanah Jawa Jawa tetekan agama agama kemeng haji aji tembang kangen mau ya Mbak Elisa. nggih Mangga. Ya ora apa-apa karang ya ciri khase omongane ngono kuwi kok ya gong. Iya. Tru, wancine ngoyah lho, Tru. Iya. Ayo kae awak dhewe kudu melu mangayu bagya. Ndara jabang tetuka ari-arine wis pedhot. Wis po? Wis. Ya udah sowan ya iki mesti lagi mimik ibune iki. Sowan kok njur ngepas ki ibune. Wah, ya kepiye to kan ya.
dinggo pemandangan. Sis, kampleng kowe konangan Balawerkudara iso didak ndasmu modar kowe ora. Ora cemongan. Yo Semar wis ngerono engko. Semar engko ndak selak nutupi awake dhewe. Nutupi awake dhewe yo sowan yo. Ayo neng Jodipati to, Ling. Heeh. Yo Gong yo. Yo tak jareke ya, ya. Jeneng yaning nalaka kadilanget ing Mambang pantepas lan pamaneka lintang toya kusuma yana sumawur
wonten dawuh. Kowe weruh dhewe. Kayangan geger. Kayangan dewa-dewa ora ana ingkang wani mapaki kridhane patih Sekipu mantra. Nganti dewa tutup kori sela matanggep. Merga wedi karo Wadyabala Nggilingaya kok. Wah nggih kula lagi pisan iki lho. Weruh para Jawata kok nganti kalah karo Wadyabala Nggilingaya. Mboten nginten nganti tutup kori sela matanggep. Jolong, aku dhewe ya gumun kok, Kang. Buta-buta kok iso menang karo dewa. Mula aja sok ngembe karo kekuatanku, aja sok ngias karo kasudibyaning patih Sekipu. Togok wonten dawuh. Aku krungu tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Yen to Jawata golek jago eneng jagat. Jawata gila karo patih Sekipu tumuli dina samengko golek jago ana ing donya. Monggo prasetyaning atiku nadyan dewa golek jago ndak aturi tak golek wong-wong sing padha digdaya. Aku ora bakal wegah mungsuh titah ingkang dadi jagoning dewa. Nuwun sewu. Nek dipun keparengaken kula nyuwun priksa. Menapa Gusti Patih Sekipu nate mireng dewa niku ajeng golek jago sinten? Togok wonten dawuh. Miturut kabar sing tak tampa, jagoning dewa ora liya ingkang aran Raden Permadi. Aku ora wedi karo Raden Permadi, kowe wis tau krungu. Sinten Raden Permadi? Raden Permadi, ya kok. Kowe wis tau krungu. Nyuwun pangapunten, nek Raden Permadi menika mboten tau mireng ning kula wis kulina. Lho, kowe wis kulina, sampun. Kuwi sapa, Gok? Niku panengahing Pandhawa. Panengah Pandhawa. Pandhawa niku wonten 5 cacahe. Sing barep Prabu Puntadewa, angka 2 Raden Werkudara, angka 3 Raden Permadi, 4 5 Nekula Sedewa. Niku sak ngerti kula, tur kula ya wis hafal. Permadi didadekke jagoning dewa, apa kira-kira Permadi bisa ngalahke Patih Sekipu? Nyuwun pangapunten. Nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa, ning nuwun pewu, nek mungsuh Raden Permadi, sampeyan kentekan akal. Lho, kentekan akal piye? Apa Permadi kuwi ampuh? Mboten ampuh. Ning Raden Permadi niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa kanggo nyirnake Patih Sekipu mantra sak wadyabalane. Nuwun sewu, Raden Permadi niku piyaine klemak-klemek ning baguse separo jagat. Baguse separo jagat, baguse separo jagat. Dadi separo jagat niku baguse dipek Raden Permadi dhewe, sing separo didom wong sak donya. Kula karo Togo Komanan ting pletot ngenten iki. Niku Raden Permadi niku digdaya kliwat ukur sekti kalintang jayaning perang. Mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permadi merga wis percaya sing iso ngalahke sampean ming Raden Permadi. Aku ora wedi, nggih kula pitados sampean mboten wedi ning kula nyaosi priksa. Merga kula wis ngetutke Ratu Buta, kula ngetutke Patih Buta. Kaya sampeyan niku kira-kira cacahe wis 3417. Niku kabeh modar kabeh. Mungsuh Raden Permadi. Nek sampeyan ajeng wani karo Raden Permadi, nuwun pangapunten, kula mengke sing repot. Lho, repot ngopo? Dadak golek silihan bandosa. Nggo ngopo? Nggo ngangkat sampeyan niku. Kok nggo ngapa ora? Permadi niku ampuh kegila-gila. Pusakane pirang-pirang pun wungsal wangsul dadekke jagoning dewa iso ngrampungi karya. Dasare Ratu Gusti sampeyan Prabu Nagapracana niku wong nyalahi kodrat. Buta kok pengen rabi karo widodari niku jenenge nerak pacak nerajang perbatang. Nerak karo wewaring dewa, nerak karo pernataning kodrat.
Wong sing senengane nerak karo penrataning kodrat niku bakal uripe ora suwe. Paling ora tekan setengah 4 esuk mengke. Lho kowe kok ngerti? Ngerti mawon wong ya bubar kok ya. Niku aku ra wedi karo Raden Permadi. Raden Permadi kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa, aku yang bakal ngalahake. Nuwun sewu lho. Upama sampeyan iso ngalahke Raden Permadi niku mengke sedulure do ora trima. Sapa sedulure Permadi? Kakangne aran Raden Werkudara. Niku satriyane karo sampeyan meh padha. Gagah gedhe dhuwur, gagah gedhe dhuwur. Runggah-runggah. Niku Raden Werkudara, niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permadi. Sampeyan iso ngalahke Raden Permadi, kakangne ora trima. Sampeyan didak, wah modar. Tur duwe pusaka jenenge Kuku Kacamata. Tenan. Pancanaka, kaya isih payu ya, Gak? Ha iya. Kuku Pancanaka. Niku mapan enten jempol. Niku nek nggo nyudet wong. Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk wong niku tekan usus langsung modar. Kuwi jenenge Kuku Pancanaka. Tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka, ya Gada Lukitasari. Gadane niku nek dideke ngeyopi sawah 400 hektar. Gadane Werkudara, gadane Werkudara, gadane Werkudara. Gedhe padha wonge. Ora kaya sampean. Wonge gedhe kok gadane cilik. Apa itu? Wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok. Lah iya. Tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa, wungkal bener pengantep-antep. Niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. Apa iya? Meneng ta dibangetke ra apa-apa. Niku Werkudara. Sampeyan glundungi Gada Lukitasari iso geping-geping nika. Luwe-luwe nek nganti ketutuk sirah sampeyan tuk lirih mawon. Niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Pletik, pletik, pletik nganten. Terus matane mecotot. Matane sapa? Matamu kowe. Anu mripat sampeyan. Ngoten lho, niku Werkudara. Werkudara kalah karo aku, kakangne ora trima. Lho, kakangne Werkudara sapa? Prabu Puntadewa. Niku ora tau perang ning mbebayani. Ngembane klemak-klemek midak telek ora pendeng. Kapuk. Kapuk. Midak kapuk ora pendeng. Telek ki ya empuke. Ha iya. Telek wae kok. Oh ya wis. Midak telek ora pendeng. Ning nek pun musti pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Pusaka dipanggul enteng mestaka jagat niku horeg. Luwe-luwe nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu. Prabu Puntadewa niku selawase ra tau nesu, nek nesu wae dadi buta gedene kliwat ukur nganti sondo langit. Sampeyan wani karo Prabu Puntadewa? Ayo, pun dadi buta. Niku ora iso dikalahke. Upama Puntadewa kalah karo aku, kakangne nesu. Lho, kakangne pirang-pirang? Nggih. Kakangne Puntadewa sapa? Nalindra Ndwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Modar ora kowe. Tau krungu dereng? Durung. Wah, buta ora tau maca Quran. Prabu Sri Bathara Kresna niku ratu kondang kalau kengrat. Bebasan titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nentremke jagat, dewa tukang ngandum kabagyan. Niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu. Gadah pusaka aran Senjata Cakra. Nek disawang wujude ming kaya gir becak. Ning tamake Gunung Jugruk segara asat. Nek ming sampeyan Senjata Cakra niku ora mlayu nganggo gendhewa ning sarana batin. Upamane Prabu Kresna batin cakra kaya ning buta aran patih sekipu patenana niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan. Panggrahitane tanpa beda kaya menungsa niku senjata cakra. Kresna tak pateni ora iso. Lho.
Ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya Mulya niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan titi wanci mati utawa nggo nguripke barang mati. Apa iya? Nggih, mula Kresna niku laris. Tawa ditekani wong tuwa-tuwa nika sing pun mboten iso napa-napa. Njaluk diungkuli Sekar Wijaya Kusuma ben urip melih. Mboten sandadak nganggo pil. Lho, mbok omongku sing apik. Iki apik lho kok omonganku. Mengko kuwi sing salah tampa. Sekar Wijaya Kusuma, Sekar Wijaya Kusuma. Niku pusakaning Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni. Kakangne ora trima. Lho kok ora ndek adi. Kok kakangne terus. Kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. Sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa muring-muring nggawa pusaka aran Kyai Nenggala ya Kyai Alugara. Ndi buta sing mateni adiku Lolo Nenggara cangkeme. Nyus ngonten modar sampeyan. Lho. Baladewa tak pateni. Ah wis entek. Kakane Baladewa sapa, Gak? Ayo mbok kaya ning prajurit Ndarawati mboten ajeng kendel. Adine Baladewa, adine Kresna ora trima. Lho sapa? Raden Sencaki. Tiar kowe isih eneng wong pokoke. Raden Sencaki nesu. Satriyane cilik ning bendina gelut. Sencaki nek ora gelut sedina migren. Niku Sencaki. Mula tangane ngapal. Sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kyai Gadawesi Kuning. Gadawesi Kuning gawa Sencaki kepruke sirah sampeyan piyur. Modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku. Patih Udawa ora trima. Patih Ndarawati. Pusakane apa? Aduh, apa ya? Ngerti ora kowe? Ora apal kok. Saomong-omongane wae. Patih Udawa nggawa plempem. Plempem niku tutuke gunung jugruk sego rasat. Tutuk plempem. Udawa tak pateni. Patih Praguta, Patih Mandura niku Patih rada edan. Sampeyan kroyok Patih Praguta modar. Gok Nun. Iki katone dewa wis arep matedhakake jagone. Nggih, keparengipun. Wadyabala ngiling ngaya kon samapta ing gati sawiging diri. Sapa wae jagoning dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati. Nadyan dadi ndeking pengamun-amun aku ora bakal wedi kok. Nggih, ning atos-atos lho Gusti Patih. Menawi saestu mbeta jagur namipun Raden Permadi sampeyan kedah ngatos-atos. Merga niku mantasaning titah niku pitataning jalma. Pamujimu tak jaluk kok. Nggih, ngatos-atos Gusti Patih Sekipu mantra. Pinututi lamun katututan
Lamun mangsa prawira diktaya Kula nanggono magawe gelarira wang-wang. Arantak laku ning Purwadyabala. Munggah gunung Himalaya. Mapan ning repat kepanasan. Wadyabala saka negara Ndrawati. Srayaning dewa pengapiting Raden Permadi ya kadangku suwuk tuwa. Ingkang bakal ngundurake Wadyabala saka Gilingaya. Walah dalah, pancen bener. Pawarta sing tak tampa dewa ya kuwi nyeraya marang sangyaning para titah. Yen ngono iki srayaning para dewa dasar Puranyata. Ayo kowe bali sak kancamu aja mbacut. Nggonmu bakal mboyong Bathari Supraba kandha karo Ratu Gustimu. Aja pisan-pisan gawe geger kayiwangan. Setyaki ana mbaran. Prasetyaning Purwadyabala Gilingaya gelem bali marang Gilingaya. Ya ing Giling Wesi waton mboyong Dewara Supraba. Yen ora diparingake dening para dewa, rawe-rawe bakal tak rantas, malang-malang bakal tak putung. Yen ngono kudu tak undurke sarana peksa. Lho, wani harau sing tak wedeni apamu. Ora minggat sing arep aku tak tebak jajawene marganing patimu Singalena Prapteng Lalis. Tumbak jebol dadamu barang. Mati.
Sopo? Setyaki, sopo? Kunjara Yaksaya. Kowe srayaning para dewa dasar para nyata. Ora gelem mbok kukuti gamanmu gulungi genderamu. Aku sing bakal ngosasik Wadyabala. Wah, gaglak limpamu. Aduh. Kaya bacana kaya waya. Kacakap kecil kecil. Iki omong apa iki? Kowe sapa? Ya. Akabale sila kabate sikabale. Raja kabale cecama. Takon karo aku. Kebagi. Kowe takon ora? Gak. Lah kowe omong apa? Apa kacau lah bae. Ai kabade khaya. Ada kai? Nulis ya. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Oh kowe iki sumbar to. Apa kaya ini? Agete. Ayo. Kaya apa aku sing tekaning pati? So ngalahke aku boyongan Dewi Wara Supraba. Gegebe. Kudune iki piye ngono kok gegebe? Gegebe. Kabacire. Ayo. Apa kasih kabada? Ah ye ga. Goblok. Ini mati ya kau. Ayo terus. Agama kita kayak pokok Mula Raden Sencaki mundur ora gelem ngadepi karo menungso iki. Agama iki apa kene coba. Agama kene kae. Ayo, aku Patih Praguta. Ngejak pirang dina tak ladeni. Wong kuwatir apa? Wis masyarakat apa iki? Ayo. Piye karepmu? Wis kabar wis. Cilengeng. Oh, jaluk ditabuhi. Iya. Oh, kene iso muni mak ya apa kae? Kata wae. Ayo nyo, ayo kene wae. Hop. Sopo Oke kabar Jakarta siapa? Wow, omong apa? Apa kaya ngepejil itu? Hai kamu sini? Ayo kaya. Ora cetha omongane terus ngantem.
Prajurit giling ngaya werna-werna. Wisik. Wisik. Wah, mbuh. Aku radong goblok ngene goblok kok cetha. Apa kate kowe iki kebayange ra ono sing digawa sing lucu-lucu wae ra digawa ngene. Bubek jasu ya wae. Mati aku. Gusti Tumenggung ya. Mungsuhipun sinten? Mungsuh Raden Sencaki. Wah, wong cilik tangane atose ra jamak-jamak. Sencaki niku Senopati Ndarawati. Saora-orane nek gelut kalih wong mesti mungsuhe cacat. Sampeyan wis kudu bersyukur kok awake isih wutuh. Ngaso, ya kok waedan. Wah, nganti bingung aku arep ngopo iki kok. Tokok pripun? Aku mungsuh Sencaki kalah. Nggih, terus mungsuh Baronga Gong tak pasrahke kowe. Nggih, kula nggih. Ya lho, ora temangkar pikire babar blas. Glogok goleki kancamu wedangan. Kanca wedangan dengkulmu mlocot ora. Kowe nek seneng to ngopeni wong-wong kaya ngono kuwi. Iso tok nggo lucon-lucon ning omah. Hek. Oh, jegok malahen. Mahuk ngono. Pripun? Kebakal dhek wegae, Mbah. Kok gede. Apa gak kowe sing iso menterjemahke? Wonge gedhe. Jenenge Raden Werkudara. Ayo apa ada kau? Coba. Apa kaya? Apa kak? Tidak sirai. Ada. Ya. Somuni ya ngono. Terus sampean bakale keputur. Oh. Kowe kok malah iso nertebake omongane wong petuk-petuk ngono kita. Engko gek kowe ya petuk kok gundulmu. Aku mung saking kulinane karo nek nang omahe ra ndek kanca ya padha. Nek ra ndek kanca terus bingung pikiranku. Agak batire isi agak balire. Agak batire kapacile kapacile kapacile. Apa ya? Apa gak tegese gemremeng maju perang ngono kalah ngono mungsuh Raden ngono gedhe banget ngono kuwi. Oh, ayo radong kaya aku. Lah iya. Nuwun sewu Gusti Patih. Menika kados pundi? Kula sumanggaken dhateng panjenengan. Apa wis ra ana mungsuh liyane apa, Gok? Wah, jan lung aku ki. Kok ya ora paham mel aku ki nek iki wigati arep ming wayang kaya ngene ning penting wayang kaya ngene penting malah ora digawa. Lah ya klasik kok ya, Gok. Lah iya. Ayo wis nyuwun pangapura, ya wis sanane ora apa-apa. Gusti Patih Sekipu kula sumanggaaken Dogok Bilung. Sapa sing maju? Kula sumanggaaken menika Wadyabala jagoning para dewa. Minggira trajange dhewe kok.
Sapa? Raden Setyaki kowe sapa? Lakon karo aku Patih Sekipu Mantra. Kowe dadi jagoning para dewa serep nyawamu. Ora sak dadakaken gunem tanpa guna. Kaya apa aku sing tekaning pacah gaglak limpahmu waran. Waduh mati aku. Waduh urip aku. Mati aku. Waduh. Oh, ada. Wah. Jagat Dewa Bathara. Jabang bayi. Gok nun. Kowe jane karo aku iki baturku apa mungsuhku? Lah pripun? Kowe tiba kok nibani aku. Kowe tiba kok ora golek nggon sing jembar. Nuwun sewu, tembung tiba niku kalih niba beda. Nek tiba niku mboten disengaja, nek niba niku disengaja. Kula niki wau tiba kok bener. Tiba kok mapan. Kowe ndem-deman karo aku, mula pendak-pendak tak jak jagongan. Kowe ngalembono karo mungsuh, kowe ngendak kanca, ngendak ruwang. Ketoke batur ning jane kowe ndongake karo aku ndang mudhara. Ngono kok piye? Nuwun sewu mboten jarak. Ora sengaja kok bener. Kula niku mboten jarak. Ngono kula jelaske. Sampeyan tiba bruk, kula nedeng linting udun. Sencaki teko sampeyan diantem diel. Kula niku lagi linting udun ora ngerti nek wonten sencaki candak sirah kula dantem dem.
Terus sampean tiba bruk kula nibani sampean apa niku kula jarak. Ning nyatane bener. Kowe ketoke saiki wis ketok lorekmu ketok gedhoamu. Kowe arep mateni karo aku. Kowe ora seneng karo aku mula pendak-pendak kowe mbok musuh. Lho. Niki ampun nganti kula nesu lho. Nek nganti kula nesu niki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ayo nek arep nesu-nesu wah wah mut sisan rumangsane. Wah lah kok malah mere kaya munyuk. Ora sengaja, ampun niku mboten sengaja tenan. Gayeng. Gwayong piye? Gwayong dengkulmu amoh kowe ora. Kowe tak omongi ngayal kok, ora nang kono gak, kowe engko kesonjo mbaya. Malah nglinting ngudut. Mbako turane pamer. Nang tengah dalan antem ratu Gustimu tiba bruk, antem sencaki bres. Kowe lagi nglinting ngudut, candak siramu antem sencaki dil. Ora kowe mau ora ning buriku to? Ha. Ora dantem sencaki. Lho, kanca bal-balane. Lho. Sopo? Sencaki karo aku, ketemu aku cek bilung ta iki. Nggih. Rasa melu-melu ndak lara awake. Siap. Njaki balik terus balik meneh. Kula wis tratap. Nggo rokok ora? Mboten. Nyonggon aku isih separo. Oke. Wong ki nek srawunge jembar, nek ndi-ndi entuk kanca, entuk sedulur, beda karo kowe. Sing wonge cilik sentyaki kok. Nggih nika. Kowe malah ora lara to? Ora, usah kowe ngeyel kok rasa melu-melu kok nyedak-nyedak Ratu Gustine. Pripun, Bos? Loro awakku diajar sencaki. Ha genah, arep sampean gedhe sencaki cilik ning urung karuan sing cilik kalah karo sing gedhe. Mingkon bali kok wangkal. Anggepmu dumeh kowe buta aku wedi karo kowe. Sencaki ora wedi karo sapa-sapa. Ayo ngono yo. Nediar kowe. Iki sapa iki? Niku Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene buta nika. Sing aja-aja munggah kayangan nggih niku cangkeme ambone ra jamak-jamak niku. Ora lho, ora apa, ora tonyo mawon modar. Masa melu-melu? Mboten. Rokok isih ora? Tesih. Kene, tak peke. Loh. Gimana ini? Piye kok pucet-pucet doan? Sencaki niku nek pun nesu nganten niku. Ora sembrono mengke mboten ming niki teka meleh. Kapokmu kapan? Oh, Patih Hadi Manggala. Ora tau omongan ning terus nuthuk. Ngandel ora. Sik ngisor ya heeh, modal. Balik terus gleleng. Dah pucet-pucet. Ora dikapak-kapake tolong. Kandhani wong Srawung ki kancane akeh kok. Lah kowe ora tau metu kok, Gok. Modar Praguta iki syukur. Patih Mandura iki. Buta ngene kok ngedapi-dapi kekuatane. Anggepe kaya menang-menang dhewe kowe. Wah iki boyo kok nang kene. Wah, nek nyokot sapa-sapa? Kareti mawon cangkeme. Wah, kancane. Halo, halo. Piye? Kada pucet-pucet ki. Odiar. Kowe. Kapok ora kowe. Iki sak tonyonan iso pecah sirahe iki. Oh. Wong apa iki? Wong niku. Wong. Nggih. Iki ya wong. Wong. Wah, iki wong tuwa apa cah cilik? Cah cilik. Cah cilik. Heeh. Klomat kelamet ngelak po. Elak.
ngombe banyu putih. Mau lagi Apa? olah legi. Ngombe teh. Mah ndak injel, Apa? ndak injel. Ginjel. Heeh. Ngombe apa? Susu. Kaya neng kirek nyusoni. Gelem molong. Cerewet gok. Mah Rasa melu-melu cah cilik turu sesuk sekolah. nggih. Piye? Piye? Rekudara we karo kowe apal kok. Apal apa wong kowe darani cah cilik kok apal? Ora ya paling pangling karo aku. Modar. Kajigur kok berarti wae. Aku malu ditanya ya, Kak. Ayo anggepe kok kon slamet terus. Prabu Baladewa iki kejeme ra jamak-jamak. Ora bakal slamet e. Oh, lah dalah. Yo, wong-wong sing dadi senopatining Baladewa ora ngerti kekuwataning patih Sekibu, kena daya kemandenku mbuh dadimu parat.